Ya, saya ya. Tapi di duit saya wisan. Alhamdulillah. Dengan namanya sampai ke sana nekel. Iki dia niku wis ranakno lerak apa, Mas? Karek 150. Ya Allah. Tinggal niku kata terakhir. Saiki iso nyekel duit soal alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus saiki kalbu piye nek? Nggih. Anu. Ibu dia nang nang. Ya. Kalau mana ya. Kau pengen juga buat gak uang gak? Kau pengen juga langsung proses sih. Rene kita tadi piye kan kita nih? Enak tamu nak kali, saya boleh kali. Anu ya, boleh ya, boleh. Orang motor lagi. Hah? Kami ini sampai Rabu. Kalau tahun dan berbukan produksi ini mulai tahun 2016 sampai ini. Gusom aku leh, tak ganteng. Ini sing penting digawak sik sifat larate, digawak sifat lorone awak dhewe njaluk suge. Iso ngaji mbekak wong salat 3. Bayi dalal salat 3 ya. Jawab. Rajan santri yen kono ya. No. Sopo nek Mbah Semar ning kono ya? Nek to ya. Mbah Semar karo Syekh. Sopo wis sugakir? Sejatung. Cariin tahu tahu dangrene kau bandel patenannya. Oh siapa apa kurang tahu dijur kalau wong wong itu cariin gini ada gini kurang ajar kaya kalau itu mbak cariin betul guyon sakti tenan. Nah aku ora sakti kan aku lo dosen yo guru yo konsultan yo ahli riset sakti ini tuh rene cuma aku kendel ya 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 kau bandel kan kendel. Woke wong nekat. Monggo diunjuk kabeh. Lah sing guru mrene kaciri-ciri ngapamu mu? Kaciri-ciri ngono mu? Pro nek pro. Awakmu utamu. Yo yo. Gowo cucul lombong mulu. Sapa lek? Hah? Napa? Ya kan mungkin wong dingin sifat lorone sifat narate ben sehat ben sugi nek sugi bolo sugi donya kuwi umpama ibadane rada enteng bebani utang lu sene ilap-lap nyate sun buka sifat loro. Loro apa diguwak diganti sifat waras. Ugi nyating sun guwak sifat marat. Ih. Oh gitu. Ane loro jare. Nyuwun diganti sifat sugih, sugih bondo, sugih donya, sugih mas pice saja brono. Nyambut gawe ne gangsar lancar, nyambut gawe apa wae. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budu ya kana stain ihdinash shiratal mustaqim. A'udzu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma itra'anal ghala wal bala wal baba wal faksha
wal munkara wasu yufal mutalifata wasyata ita wal mikhana matahara mina wa mabatan mikhara dina hada khasa wa min budanil muslimin amahina ta'ala kulib syaitin kutu Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum arisyun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim Allahumma salimna wal muslimin Allahumma salimna wal muslimin Allahumma salimna wal muslimin Allahumma ajirna minan nar Allahumma Law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin ra'aytahu khashi'an وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ وَالْغَيْبِ لِمَا الْغَيْبِ وَشَتَتِهَا مَلِكُ الْقُدُوسِ وَسَلَامُ الْمُؤْمِنِ وَمَا Bisa nyuwun dumateng Gusti Allah supados tiyang-tiyang niki dibuat sifat lorone ingkang gantos sifat waras. Sing loro dadi waras, sing susah dadi punya. Sing ora duwe dhuwit dadi duwe dhuwit dhuwit akeh. Nyambut gawe kang sar lancar, akhire iso sugih bondo sugih donya. Sugih Mas Pices raja Brana peparinge Gusti Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fiddunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiy Walali wa sobi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin rasak ya baik tapi baik rasak ya nah mbak aku nak muni watok ya kabeh ya watok Bismillahirrahmanirrahim nama amruita ratyasana ya kulala hukum fayam sifat melarate matu kabeh sifat lorone matu kabeh matu jadi lo jadi itu jadi baju jadi lendir jadi keringat siji loro telu monggo waktu bareng-bareng waktu si bantar Aman tu bila lagi wakaf tu biji beti wakaf berpatam satu berwati usko. Lambi somalah wallahu sami'un alim. Awas, watas yang bantar ayo. Cepat. Nah, kat anu ni belakang ya. Aduh kok ngantuk. Ini kan, berdua kan. Berdua ini yuk, coba ini berdua Cici, loro telur watok, ces, ayo, ces, ces, ayam apa kape, cipite, nah, ces.
sing ning dada jantung ati sing nyebabke awake ora penak lara lan atine mamang metu kabeh siji loro telu tes. Sembati dengan anak sapi kepo bongkangnya perangkali pengawan yang gendang prasengote walu Surabaya geger kepati gegering wong yak macan dan wadai bumbung alun-alun Surakarta gajah meto cinancang wit sida guri patining jinek ayam tes-tes terus betul kabeh iya demit penyakit patining jinek ayam kabeh ora peduli ku sapa sing gawe piro dukune acur dhewe-dhewe Nane nanti. Nih kafe bi paketan nih kure paketan. Teh. Nih ngebar biro lagi ngebar biro. Ngebar biro anu ini bolongan biro ini sih ngebar biro. Kecamatan Cikal Bakal sing babat kabupaten. Kakak sebut jenenge. Ingsun njaluk ijin iki. Anakku iki pengen tebel ya iki. Nggih. Kurang titik. Setunggal titik. Wis sak titik, wis sak akeh-ake titik kan ya. Nggih. Muga-muga dikabulaken sing bareksa. Al-Fatihah. Ya kan Allah ya nasani sin masyaallah. Walillah mama mikal mulki tu tilmu kaman tasha uwata di ilmu kaman batu tilu man tasha ubiadikal khairu inna ka ala kuli syaing kutu tuli julai lafi nahari wa tuli jul nahara fi laili wa tuhri jul haya minal maiti wa tuhri jul maida minal hayi wa tarzuku man tasha ubi khairi kishab wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha baligha bikatu ja'ala Allahu likulli shay'in qadir bismillahirrahmanirrahim innahu min sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim salamun ala nuhin fil alamin salamun ala ibrahim salamun ala yasin salamun ala musyawarun salamun qawlamir rabbir rahim assalamualaikum ala syaitina fitir alaih salam assalamualaikum ala syaitina ali karam Allah wajah assalamualaikum ala cikal bakal sing babat di syah di syah di syah Ugi assalamualaikum Kang Babat Kecamatan. Ugi cikal bakal Kang Babat Kabupaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maghfiratuh.
Ya kenya bagenya fataya jak ya kafia bagenya fataya rojak ya fatau ya rojak bismillah ma fi samawati wa ma fil ati wa itu betu ma fi anfusikum auzu bi yuhasibakum bila fayafiru lima yasha wa yuatibu ma yasha agala kulli shay'in qadir amana rasulu biman fila ilahi wa rabbi wa mu'minun kulun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli lanu fariku baina khatimi rusuli wa qalu samina wa ta'na ngufrana karobana wa ilaikal masyirah yukalifu Allah nafsan ila usaha laha maka sahabat wa ilaiha maka sahabat rabbana la tu'akhirna ina sina wa ta'na rabbana wa la tahmil alaina Islam kama kama dawala ladina min qablina Rabbana wala tukhamina ma la tukhatana fi wafana wa fillana wal kamna ta maulana fangsuna la qawmina gafirin. Lo tambah nuyah gerasa sih ngake coba tekno campur sing akeh sak sing akeh. Nene apa-apa sawur iki wetengene sumber ya. Iki yang ngono aja bontekno iki cukup sak sendok ta wae. Sak iki ada iki lho mbak ada timba udekno sawure mubengi anu kuwi apa? Mbak pembetulian iki salah tekene galon tekok. Ora apa-apa iki banyu donga iki campur galon. Ka sak akeh sak cukup wis sak sendok-sendok campurke. Banyu sabak ngubeng ngono. Sumbura banter. Dil kidumbe iki ben sugih. Dil ya, iki lah. Rumus iki iki mengandung donga sugih. Wes. Tangane kula mbinten lah. Piye piye? Sedhi iki piye, Pak? Hah? Ben mandi nek wis sedhi piye? Nah. Tak kan ilmu ku. Kula ndung kuwi nak baca deh. Ras, ras. Tak kayak keringatku mandi, cek sedot, stay. Ingatku, ini anak-anakku pek jadi wong suge kabe. Ya kan ya, suge, wah seneng bulu-bulu, buatmu yang mulak sawat. Ambil keringatku. Nih, cek, yes. Mana? Puncak up? Bon. Wes.